Pagi apa malam to iki? Pagi. Oh, yo baleni yo. Lo. Selamat pagi. Pak Dalang. Oke, anak-anak. Wong wis jam 2 kok tekok malam. Iki wis pergantian jam wis 2 jam yang lalu. Oh, iya. Iki jenenge wis para eruk. Para esok. Ren. Wah, angger sesuk ngantuk ngomong kok kleru lho. Ha iya. Para esuk. Kok wis abot ya. Pokoke ya ora abot piye Mas, abot-abot jenenge tanggung jawab gawean tetep diayahi. Oh nggih, tanggung jawab. Pepeling ki mok sesek men to. Bangke no, kajenge eling kok. Oh iya kudu eling. Mergo urip ora bakal langgeng. Bener. Petruk Bagong metu sing dirembug mati. Mati lah saiki saweran mati kok mergo saweran. Ora Saweran kok mati. Wong nggawa saweran kok mati. Mati kok mergo saweran. Hei. Ngene lho. Piye? Karepku kuwi dadi wong iki kudu eling nek bondo donya iki ora digawa mati. Ya sadurunge digawa kuwi mung amal karo ibadah. Iman. Ibadah karepmu ora karepmu Gusti Allah ora petheken. Tapi saiki mati iso diakali kok, Mas. Lah piye? Tangga kuwi jenenge laire lak dinane Kemis. Mula darani Mis. Mesri jenenge. Ya wong parang. Ora tanggaku. Bagong Mesri kok. Oh, tanggaku. Oh, tanggamu. Ya, wis jatahe kuwi mati. Malaikat ki 3 dina wis wiri ning ngarep omahe. Kaya ngerti ya. Heeh. Oh, Jek. Wah, kancaku Facebookan iki. Iya, heeh. Sapa, Piye, sehat? Lho piye ta? Kuwi Sapa nek ngerti? Sapa? sapa? Sinah apa sapa kae? Marti. Oh, parti wae. Parti. Oh, sing dicekel ora ketok mau. Oh, apa ke mau candakane? Ora dicandaki, Mas. Ya wis. Ora nek rokoke kok mau kok. Oh, dadi wis di Sapa ding? Lah si Misri kuwi mau iki malaikat teko. Oh, iki Ngerti nek malaikat ki teko nggawa buku catetan cabutan nyawa. Weh. Kula nuwun Mas Misri, monggo Pak malaikat mlebu ngomah. Misri ki wis ngerti nek malaikat teko ki arep njabut nyawane. Terus. Lah akhire disuguh lah malaikat ki karo Misri kei kopi, kei rokok, rokoke wis sampurna. Weh. Bakar ketelo gedang karo ingkung. Seneng bunga hatine malaikat. Akhire malaikate, Mas Misri kula tak nderek ten kamar mandi. Ngapunten dereng pati dados kamar mandine, mboten napa-napa. Nah teko kamar mandi kuwi bukune catetan jabut nyawa ning meja. Kuwi karo Misri kuwi ndure iki daftar jabut nyawa hari ini Misri ndur dhewe. Kuwi dipindah ngesor dhewe. Oh. Malaikat metu saka kamar mandi. Ngomong karo Misri gandeng jenengan sae kula dugi mriki jenengan suguhi kopi, rokok, gedang karo telo. Terpaksa niki urutan jabut nyawa kula urutke saking ngesor dhewe. Padha wae makan kono. Ayo. Tegese mati ki ora iso Ayo ora iso dihindari. Cici mesti loro jono telu wae bapak-bapak donya lalu. Nah kuwi, heeh. Urip ya ora njaluk, mati ya ora iso diingkari. Ngono lho Mas. Dadi kudu siap, manusia kudu siap. Ayo Sing baku kabeh umpama ora ana ki sok ben ahli swarga. Allahumma amin. Perkara aku neng neraka utawa neng swarga kuwi wewenange Gusti Allah. Menungso ora entuk. Betul. Kowe sok ben neng neraka gak entuk. Kowe neng swarga ora entuk. Ngono lho Mas. Dadi aku nek neng neraka ora masalah. Aku neng kono mong tamu. Urusanmu. Niki rombongane Mas Yanto Dalang, monggo. Aku ya ngono. Dalange ten swarga. Enten ngesor dhewe mriko. Sing penting ki anu Mas, ibadahe apik, tekone apik karo srawunge apik, becik insyaallah. Bakalipun tiyang urip niku namung ngelekake to. Saling menasehati. Menasehati. Mula ditonton ke wayang, tontonan dan tuntunan syukur bagi dadi tatanan. Diomongke elek, diomongke apik, lah dijiko apike ditinggal elek. Elek yo go conto, apik yo go conto. Hebate warga Pelang ki ngene iki. Tanggapan mahal lho iki tenan iki. Piro mahal nggih? Ya ngene iki larang. Larang. Komplit pertunjukane wayang enek, hiburane enek, rawitan enek.
elek tune ya enak. Enak. Makan gaji buta. Kebal kebul. Rong mune ket mau Kok ya. Ayo dijajal kuwi Mbak Tatin no Mbak Alisa nyanyi dangdut isora kuwi. Lho kok nantang kok Tatin. Wah, iso ta? Lah Tatin ini pedhot no Mas nek lagu dangdut Mas. Ya iso ngono ya iso. Lho sadurunge dadi sinden ki Tatin ki wis dadi penyanyi pasar malam berkah ria. Masa piye? Berkah ria. Nyanyine ning sertong setan Tatin nganggo rok cendak semene iki. Bayu. Mekakah karo goyang angger kena angin roke muni ber. Kayak lagune apa? Lagune tadi malam aku mimpi kawin. Aha, ngono kae. Lagune Tatin dhisik. Ngarang. Kuwi Tatin ngendi ora udu Tatin aku ya. Tatin kidulmu. Kidulku Mesri mau kok sing diparani malaikat mau. Iki menika wonten pamundutan lagu. Oke, dibaca Nek neng rombongan kene iki nek layang nganggo iringan. Iringan. Ana layang emas, ana layang. Ana layang, ana layang, ana layang. Taduk. Buka siji, buka loro, buka telu. Lahir. Ngono. Lanang apa wedok? Wedok ora nek ndase. Rombongan kene ngene iki. Nunu enak nunu. Nek ana layang nganggo iringan. Diwaca, Cik. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika kula Parti Nduk Watu. Nyuwun gending Tanjung Perak dijenggleng wonten pantun. Apa neh pantune? Pantune jemblong ora bolong. Cakep. Terus mlethek ora suwek. Cakep. Mleres. Wis ngono iki. Hah? Iki apa jenenge kok pantun apa nganu jenenge? Kok pantun? Maksudnya lho, ada bonus rokok 1 bungkus kalau betul jawabannya. Iki pantun apa udu maksudnya? Kiki pertanyaan gitu cangkriman atau betean. gimana? Kan bedhek iki apa? Lah iki tulisannya ada pantun ngomong. Ti parti iki udu pantun. Jemblong apa bolong? Cakep. Meletek Apa? apa? Meletek ora suwek lah. Apa jawabannya? Jemblong ning ora bolong. Lah kuwi apa? Meletek Neng ning ora suwek. Suwek. Kuwi jenenge tempolong. Bener napa mboten niku? Bener mboten Bu Parti? Salah. Bolong ora jemblong, meletek ora suwek. Perangane klambi iki sing bolong ning ora jemblong, meletek ning ora suwek. Apa? Apa ya? Nah, Bolongan benik. benik apa benik? Bolongan benik itu. Bu. Benik. Bolongan benik, Lek. Bener apa ora, Lek? Salah. Salah neh. Apa ya jemblongnya apa sih nggak tahu. Iki nambah-nambahi beban to Lek parti iki rumah saku. Iki nek iso kejawab ki entuk apa pertanyaane? Rokok siji. Entuk Bedhek ora suwek ya srengenge kuwi. apa, Lek? Apa, Mas? Srengenge. Srengenge. Heeh. Jemblong. Meletek ora suwek srengenge. Meletek ora suwek srengenge lah nek jemblong ora Jemblong bolong. ora bolong. Aku kuwi mbah kuwi. Napa Bu Parti? Belum ora bolong. Napa? Oh, Pak. Leres. Apa? Lah iku wau srengenge. Oh, nggih. Di dute. Iki lho Bagong jatahe langsung. Rokok endi? Wehno kuwi 50. Nek jemblong ora Pira? bolong mang Seket. kathok apa ya? 50. Kayak dalange wae. Wehno. Nek nampa duit saweran mau piye? Nek Nampa duit saweran piye? Suwarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Amin. amin. Enek tulisane nggo Mas Dalang. Bener Wis bedane. sindene wis. Nggo Mas Dalang. Rasedeng kok sinden piro-piro ya. Iya. 12 setengah. Tanjung Perak. Tanjung Perak tepi laut ngono kae ta? Ya. Moji nemro melu nempi moji nemro nempi turu Lah ngono kae. ngene. Nguturu barang. Sik. Aku isi Nganggo gemolong. titik duit kae Du. Iya kuwi. Ah. Yang nganggo tit anu tatin titot kuwi. Titit duit jret itu ya. Aku coba carilah. Ya, oke. Lama. Oh ya, tadi juga ada titipan dari Pak Rudi di Palu. Lho ora Kenapa? Pak Rudi di Palu minta nguji wab. Tadi kirim masih nonton nggih, mangke kula aturaken Oh, nggih. nggih. Oh, Sampun transfer tapi mengke nggih Mbak Elisa kalih Mbak Elondo Pak Rudi itu lahirnya di Palu. di Palu, Mbak Rudi di Palu. Sepi ya.
Kok sekti toh? Lahir di Palu kok sekti. Oh, berapa canda sih kowe? Sekti nyatane cek urip ya sekti, lahir di Palu. Uripe di Palu maksudnya. Ana meneh anu lek apa bojone Darmono sapa kae? Wasiah. Nah, wasiah itu meteng dibiak. Wah, Di biak endi? Hamil dibiak. itu di Papua. Iya kancane Mas Budi lahir di Palu kuwi mau. Weh. Penak neng ndi ya Ya kira-kira. dibiak. Muyone WA oke banget ki mau Mas. Diwaca. Adalah nyuwun ninggal katresnan Nggih. saking Damar Sasongko Karanggede Boyolali. Ah nggih. Wah, oke banget iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyuwun lewung gedruk saking Karang Taruna Balirjo Watu Agung Baturno. Wah. Gedruk apa gedruk? Bos, pokoknya. Apa Wis sih? tak waca. Ya. Titik duit ya, Mas. Heeh, titot Iya. titot duit. Titik. Iki lho Tanjung Perak. Titot duit piye? Coba sepeda, Mas. Nah. Sapa sing harmoni? Wis kono. Sapa? Lho sing nembang kene. Ya sing duwe no. Sing duwe apa? Kamu yang duwe, kamu yang duwe. Sing duwe titot. Ya, Kowe duwe titot. akan tot udu tit. Iya, Lah sing iya. tit Kuwi. Aku. Titik duit. Titik duit. Titik duit. Jan pengerawit kok sigap-sigap kabeh kaya ngene. Upama aku dalange tak undhake kesejahteraane ngene iki. Amin. Amin. Umpama dadi dalang. Boleh Umpama kok dari kene dalang. tak jajake soto. Mulya ya. Apa dalange iki kurang mulya iki wiyaga apa? Lho, wis mulyane umpama aku tak tambahi mulyane. Oh, Tak ngono. tambahi sejahterane sing biasane kuwi 500 Dadi papat 475. ya malah medun. Lebokne kas. Titik duit. Coba renek sing ngantuk lho. Iya. Titik duit. Padahal pengendang madhep rono lho iso ngerti lho. Ya Hafal. jenenge wis apal kok ya. Damar mati mulya Siti lunga blanja. Siti lunga pasar. Siti lu lah ya belanjane nang pasar, masa nang toko material. Lah ya ning cakepane iki Siti lunga pasar. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Do re mi sol senang dada lagi ya. Mire tahu tempe rasane. Mirene kose. Heeh ya. Kose. Aja kesusu miring kowe. Iya, siap. Alon-alon. Mire. Mire ki ya jeleng-jeleng ngono no. Mire. Saya kok keras iki. Mire. Tahu tempe nak rasane. Udara bulan, udara bersinar terang. Teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang. Datang kawan saya, Santosa itu namanya. Kita gembira, panggil satu taksi bisa seorang bersorak taksi. Nah, ya taksi ki ngopo? Nang Tanjung Perak. Tanjung Perak kapale kobong Sing melu sapa kuwi? dalange Dalange melu ora ta sono ki. ora. Ya, Dalange nang- brai. nang omah Men wae. kae suarane apa? Kae suara mandar. Wah, krek nang toko ngendi-endi lho ngene iki. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka Boleh ikut sama Bapak. Pak Haji.
gak ngono no. Pak Haji jeleng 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 ngono lho iki engko party engko ndak udan ora mbok senengane. Pak Haji Bu Hajah warga Pelang kabeh melu melu lulu Kok nggo dolanan ketenan sekolah iki ngantek direwangi 8 tahun kur tak nggo dolanan jan kere tenan yo Tanjung Perak ngono aja lali sing ora pas Mutatin apa Elisa ya kabeh sing pas ki sing bener ki waktu terang bulan sing muni waktu datang bulanmu sapa Aku. sing bener ki waktu terang bulan ngono ya nggo ya waktu terang bulan nah ora waktu datang bulan oh iya kleru kok nggo pokoke mangan apa kok pedes Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut jangan putarkan setiap jangan lupa bawa angkut Tanjung Perak tepi laut nganggo mandek. Oh iya, nyambut gawe iki nek wis yane aja ngongso-ngongso. Nggih. Biasanya gejala stroke itu karena tekanan pekerjaan di waktu yang tidak tepat. Oh ngono. Ketok arep olahragane salah mongso. Dadi ora nyehati ning iso mbacuti. Ana lon. Ngono ya. Siap. Waktu, ayo. Waktu apa? Datang terang bulan cerot. Kok kudu datang bulan wae. Ciro lu ya. Waktu terang bulan udara bersinar terang teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang datang kawan saya Mas Kareng itu namanya. Ayo mari kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi kita sorak bersorak. Coba khusus ibu-ibu pesinden, ku muni taksi tok na ya. Ciro lu ya. Siji taksi, siji sapi. Ciro lu ya. Taksi. Pengrawit kabueh, Ciro lu ya. Taksi. Anda sudah lemah rasanya. Anda perlu minum bio muringa. Ana banggone. jare lemah gias pisan Dedek. iya Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut Sama datang Pak Awas. Cilik, Mbak Cilik, Pak Gede, Mbak Gede, Pak Dalang. Bu Dalang, Lah ya ngono no. Bu Sinden, Nah, Pak Gareng. Bu Gareng lagi umroh. Enggak ikut. Nggak Umroh ikut, engko mulai umroh bablas transmigrasi kok wonge kok. Enggak ikut. Yo, bojone akeh hobi ya. dalam walan Minangkat babu kop. Apa tak kecakepane? kabu Minang apa? Minang kacung kok iso minang. Minangkat apa? Kacung. Hah? Minang kacung. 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 Ora kah to? Oh, lah, Ora. Minang kacung babu kopi. Oh ya. Tak ngono. Koki. Oh, Minang kacung babu koki. Sak ora di. mak aku nek cepet-cepet ra Minang kacung babu koki.
ndak kleru aku. Alon iki latihan alon-alon. Rada cepet sithik. Nah. Yo. Kowe Kakak coba. Nang coba bingung kowe. Angel ya. Babi ngomong. Tanjung Perak tepi laut Siapa suka jangan lupa Tanjung Perak tepi laut. Sah. Bu, sampun. Kan Bupati. Hah? Bu Parti. Bu Parti ya. Sampun Bupati. sah. Parti nah nempu parti Ugi ya. tasih kepareng lenggah Bu Hajah kalian Hajah. Pak Haji, Nggih. kalian Nggih. uga kulawarga para putra teka meneh. Apane, Reng? Bu Parti. Bupati Bayu. Kan ki ndek ben nem-nemane ya pramugari ya, Mas. Wah. Nggih, pesawat siliting. Wah. Citiling. Sing ijo kan. Apa? Siti. Oh, Sitiling. sitiling. Apa? Lungguhku nang mburi dadi ngertiku ya siliting kuwi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana layang Mas, ono layang aku lali. Ana layang. Balundo. Kudu dentak. Aku lali. Parti Duk Watu nyuwun gending sinom parijata. Enten pantun, Mas. Apa nah? Apa sebabnya rokok dibakar harus dijawab. Ada bonus rokok sebungkus. Sebabnya rokok dibakar ben kobong ngono ya. Lah bener ta kuwi? Rokok iki endi ra ngono? Kok nek dimut ndak permen ngono. Iya. Ki, kuwi pertanyaane kuwi. Lagune apa mau sinom? Senom Parijoto. Parijoto. Saina Parijoto. Nih, Kayak Pak Dalang Mas. buat Pak Dalang lagi seket nyonggo genepi mangko Disyukuri, sijen dilumpuh. Wah, bareng entuk wejangan ra digawa mati terus kene aku kabeh. Yes to. Iki kan amplop loro iki lak saka Bupati kabeh. Iki murene Bupati iki sing duit adol pitik. Sing iki sing adol jagung. Yo mesake Lah, delekno. jagunge iki lho aja diworke pitik. Lah apa? Kok ndak ditotol pitik. Oh, dadi entek. Nah, kowe sing pitike Kowe sing jagunge. ndak ditotol pitik. Gawanan kabeh. Pak. Ora. Rumangsa kok nek pendapatan minim kok kudu ngamuk ae. Ora Ora. iki ber Ya ngono kuwi. Ah, iya, Wis, otak-atik. otak-atik gathuk ngene. Niki saderenge Bupati malih tuan rumah Bu Hajah kalian Nggih. Pak Haji. nyuwun napa? Sowan Rono Cahayu madhep rono. Nggih, wong kledang-kledang wonten dawuh kula wau. Nggih. Bola niki amplope gede niki. Niki saking Bu Haji, nggih. Gubuk asmara Bu, sayang. Mwah, mwah. Nggih. Ya ampun. Foto nggih siap. Ya foto. Salah. Mangkeloni, Bu. Foto rumiyin. Niki ana layang, Mas. Ana layang. Karepmu. Tak duduk. Pak, foto dulu sama Foto Bu Hajah. dulu. Aku ya arep foto. Heeh. Ben ngapa? Tak foto sih karo Londone. Mbak Tati foto dulu. Mbak Tati. Aku ya payu karo Bu Hajah. Niki mau. Ah, bagare payu, bagare. Aku arep foto karo Londone. Payu dong. Nah, foto dulu ya. Arep tak nggo obat Nuwun perangsang. sewu Ibu. Mau Apa kuwi? Thank you. Kamu ndutang gubuk asmara niki saking Bu Hajah. Bu Hajah ngersake gubuk Gubuk asmara. asmara beda nek iki. Iya, oh iya. Oh berarti iki rene ya. Piye? Nek abang rada mlayune rono, nek biru mlayune rono. Rene pelajar. Dadi saweran ki ra digawa mati ya Reng? Ora. Ora. Sing digawa mati kuwi amal kebaikan. Ngono kuwi. Nggih. wes sah. Kan, nggih matur sembah nuwun. Wah, apa nyuwun lagu napa Bu Haji? Gubuk asmara. Guguk asmara. Gluduk. Gubuk kok gluduk. Guguk asmara. Oh iya, sing nyanyi dua-duanya. Dua-duanya no. Sinten Bu ingkang dikersakaken? Kak Mbak Elisa. Oh iya. Nggih. Tin, Tatin. Ngapa? Rene lungguh. Iya. Bali ke pohon. Iya siap. Menika saweranipun kangge sinten Bu? Tiga-tigane. Oh. Pak Dalang
Pak Dalang? Oh, bareng-bareng. Tiga niku sinten mawon, Bu? Tiga niku sinten? Bagong, Gareng dan Petro. Garenge sing menungso napa sing boten menungso? Sing kulit napa sing Niki kulit kabeh. Garenge sing kulit napa sing tetelan? sing asli. Berarti kanggo ta iki? Kanggo. Nah, oh. Gareng kuwi kulitnya asli ya iya. Asli. Kulitnya wis mati ya ora digawa mati ya duit ora. Ora gawa. Apa? Ora. Mati ragate oke. Guyan. Ingkar nyingku. Tok. Jangan tuh. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan lelampahan kang iki ngopo to diobah-obah terus Anu ngelaras. Ngelaras. tak kira ono sing panas kok piye sih Ngelaras suarane Mbak Elisa. oh, tak kira sumuk Menikmati ta. Wuri tresna tulus nadyan nengku bek asmara Ya gubuk Ya. asmara utawa Iya anu sih digawe tayupan sih. Oh tayupan. Purwodadi. Sragen. Oh Sragen, sarden ya. Oh nggih, monggo manut pengendangi. Yo. saking sinten niki Sinten. Saking kencan. Sampeyan, Mbak. yen liwat aku kelingan gubuk biyen tak leren Yo, tulung agungan. Garenge kene nyambut gawe. kabeh tulisan warna
menika gubuk Bu, asmara sampun sih, Bu. Gubuk asmara kelangenane Ibu kelangenan Hajah. Ibu, nggih. Terus Mas iki putra-putrane ya tasih barang lenggah. Tasih. Sukses di Kalimantan. Kalimantan pundi nggih, Bu? Kalimantan Timur. Samarinda. Tepatnya Samarinda. Oh, Samarindane Oh, pundi? Samarinda. Garong. Oh, alah Tenggarong. Garong, nggih. nggih. Nggih, Tenggarong. Sing mben ki lho Mas aku ora sampean ning Tenggarong. Garong. Ndek wis tau, Po? Heh, Wis tau. wis lewate Polokarto terus Sidan terus Bekonang kuwi kok ora. Kene wae. Opo Samarinda sukses ya Bu untuk usahanya bersama Bapak. Berkah barokah. Sehat. Ya, amin. Mas. Berkah barokah. Mas, No. niki putih-putih iki ditanjake apa ora? Oh, nggih no, siap. Mang Wis pilih nganggo sing seragam Oke. putih-putih. Sing endi sik? Elektune ya mesake aku. Oh, Ngono kae rekoso lho ora nyambut gawe mulih bayaran ngono kae. Tenan bocah iki langsung duwite langsung diinfak ning masjid tok langsung kok. tekanan batin kok. Sing endi sik, Mas? Ya anu, Dek Tina sih, Dek Tina. Dik Tina, yuk kasih spot berpacu dalam melodi. Yuk, Dik. Melodi. Yuk. Oh, dua kali Dek Tina. Tina dan Tina. Asik deh. Sing paling kanan dhuwur ki sapa nduk jenengmu? Vina. Vina. Daleme ngendi nok? Pasekane Romoko. Pasekane Romoko. Oke. Sik sekolah wis ndek bojo? Tasih kuliah. Kuliah. Semester piro? Sekawan. Eneng ngendi kuliahe? Isi Surakarta. Jurusan? Karawitan. Iya. Wis ndek pacar urung? Dereng kathah. Kirang kathah. Lah rencanane arep ngrenteng ngono apa piye kowe? Disate. Ya, pokoknya untuk pacar duwe pacar entuk penting kuliahnya tetep lancar. Oke. Nggih. Cita-citane apa, Nduk? Sukses. Amin. Amin. Sing iki asmane Kula Tina daleme Dringo apane dalange sampean? kula rencang Oh, kanca. nggih. Oh. Kanca plek apa plek banget? Ya menika ketianing sun. Plek banget. Oh, lah iya, nek kanca plek ki lak mung ngene to, Mas, kanca plek. Dadi nek plek banget kan plek lho, Mas. Ya, syaratnya. Wis karepmu. Kanca Yes, plek. ngono ya kena. Ya. Nggih. Plek-plek. Tembange napa niki? Mumpung diringi karo elektun apa kae? Dan seragamnya Oh, kaya iya. karyawan pabrik gajah tunggal. Anu be, sing lagi viral kuwi, sing nganggo AA kuwi. Lamunan. Oh, lamunan ya. Lamunan. Siap? Yo. Oke, Mbak Tina karo Mbak Vina. Vina. Nggih. Vina Garut kae udu iki. Uduk, Mas. Moga Mas bagus kali Mas. Mas diokai. Kae sudah nggawa rezeki dhewe-dhewe Mas. Wong lahir ning alam donya ki entuk takre rezeki dhewe. Siji mesti lolo jodoh telu wae awake Rezeki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku sih ndek dagangan loro Mas iki, Mas. Ditekne sisan. Tak teke sisan tak goleke. Kok sik, Dik. Anu ki mau dirumati ya, Nduk. Heeh, sedakoe saka warga masyarakat, keluarga Bu Hajah, Bu Haji. Anu. Mbak Ndari karo Delusi. Dek Lucy, ya Dek Lucy. Biar tahu perbedaannya mana yang muda, mana yang lebih muda, ya. Oke.
Mbak Dari karo Mbak Lucy. Ya sini. Nah, ya, semeneng. Ya. Spot ke no Mas ya, spot ke Mas Ya salam. Assalamualaikum. Tepang. Apa wis tau kawor? Oh alah, lali Mosok wae lali. kok ya. Lucy, daleme endi, Nduk? Kula namung mriku. Oh, Ngadirejo. Sing ndi to kuwi? sing kathokmu keri nggonku kae ta, Nduk? Ora. Kan kathok. Eroke sing kene. Kathok ning nggonku nggawa kathok training ngene tulisan SMP Muhammadiyah Ngadirejo. Kok ya Muhammadiyah. Ya. Nggih. Tembang apa, Cayu? Niki wawan ten pamundutan. Oh. Saking sinten nggih? Nek ora kenal panggil we hamba Allah. From Mas Kecik sama Mas Ginanto. Oh nggih, nyuwun selendang biru. Oke. Jano sing disuwun ngaturke Niki Mbak Mbak Tatin. Tatin. Ning pas selendang biru ki Mbak Tatin ki selendang biru sing lawas. Lah sing pundi? Selendang. Sing wis luntur dadi kire selendang Nggih biru kalih Mbak Tati. karo Mbak Tatin. Nggih. Panggah iso nek Mbak Tatin. Lho. Nduk rene nduk. Nah, kok. Oh nggih, Wis- enten pamundutan Nah, malih. wis Amit. ngono. Matur nuwun, matur Ora nuwun. tok ana layang mau. Masa dong. Dandana wedok. Dibaca mboten iki. Pak Dalang aku setor Pak Dalang. Lho. Apa ndi kene? Yo kotak amale wis do setor nang juragane to. Kandhane. Wah, berapa enak. Kanggo bangun masjid. Niki dari Bang Sipur Kalimantan Timur. Bang Sipur. Kah, Nggih. angsurane piro per bulan? 50. Oh. Nyuwun setunggal LDR kalih kanca tani. Oke. Nggih, siap. Oke. Sebagai aja khawatir, engko kabeh lagu diaturke. Mak perkara lakon lak ya gampang to, Mas. Nggih. Ora rampung Lakon ngono iki ya keri. dibubarke engko jam 11 awan lak iso to. Oh, iki tukang jam 7 kok. Ayo engko nek ora rampung iki ya pengrawite kundur engko Mas Yanto sesuk rene dhewe ngrampungke lakone ngono. Ya disele piye? Setelke siji tok ae. Iki selendang biru sik ya. Nggih. Oke, ya. Iso ora nomor 28 umbul donga bukaan. Lho ngono ki wis Ya. pinter. Selendang biru gawe Baiklah. Baik. Niki mangke taksih wonten ruwatan, Mas. Nggih, mengke jam gangsal. Oh, jam santai, 5 mawon. ruwatan santai. Sik jam 5 ki wektune kan sik dawa. Oh, ije, tenang wae. Sik dawa. Mau selendang biru dawuh saking Bang Pur Kalimantan. Kalimantan. Ya, Bang Apa? Pur Kalimantan. Wong niki permintaan lagune oke, Mas. Napa? Lah kirangan layange teng mriku kok. Iki mau ta? Selendang biru. Endang biru pun. Sapa Sing ki mau? urung apa nduk aja gawe gelo karo sing ngersake pokoke. Waton Oh. iso diaturke. Wadene ra iso ya taun ngarep. LDR ki langgeng dayaning rasa. Anyar to iki. Nya iki sawerane nggo sindene weh. Nah, Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggo tuku kathok, Nduk, nggo tuku sinden kathok. papat kuwi sing loro ya. LDR sing nembangke sinten iki? Langgeng dayaning rasa. Enek. Iya. Enek. Enggak enek. Dewi Dek Tina iki, Dek Tina. Dek Tina bisa. Bisa. Musiknya oke? Mm-mm. Oke. Pokoknya piye carane diusahakne duit ki ora bali. Ngono. Carane piye? Nah, ya ngono. Siap. Ya, oh dibuka. Oke. Ono lah ya. Ora ana duit tok iki. Ono duwe. Alhamdulillah. Kok sugih kabeh wong kene ya, Mas. Oh iya no. Masya Allah, rong lagu iso 600.000. Waduh, deh, iki nek karaoke prawis 3 jam ya, Mas ya. Neng ndi? Sak jam, alhamdulillah. Nya sapa sing menang iki?
Aku ngono lak mung golek-golek. Nah, duit iki mesti golek tunggale. Dik. Lah iki. Nah. Ora ono. Oh, mriku. Beda jalur nggih, Pak. Nggih, kula jalur langit tok, Pak, kula nggih. Oh, alah reng uripmu tek kaya ngene. Iki sapa sing ngenangke? Aku lairku Selasa, Mas. Selasa iki sela-selane menungso, aku ngemis wae toko tutup kok. Iya, ambruk. Sapa iki? Yo, Langgeng Dayaning Rasa. Yo. LDR. Yo Dik Kina. Oh, Dik, anu Kang Garwa. Nggih. Piye menawi anu ngaturi Kang Garwa piye? Ayo, Dik. Oh iya. Ayo, Dik. Nggih. Ayo, Dik. Nah, tak Iku titeni. bojo pertama. Sing kedua sing apa nek rencana kok piye? Lah piye? Oleh apa ora? Lho. Wani kok piye? Lah piye? Ngopo ora wani? Iki urusan gareng wani. Iki urusan keluarga. Iki urusan keluarga Rasa ora nganti-nganti. Oh, guyon. Yo, langsung musik Mas Bagus. Ayo monggo. Wah, cik. Tentreman teko tenan wengi iki ana pelang Allahumma. Pinaringan jawah Mas. Mongko nek udan ki lak banyu ki sumbere panguripan tegese uripe warga pelang pinaringan subur makmur Allahumma. Amin. Banyu kuwi nggawa adem nggawa tentrem tegese warga pelang manggih katentreman ayem tentrem guyub rukun Allahumma. Amin. Udane umpama deres padha karo derese rezekine warga masyarakat pelang Allahumma. Amin. Ijabah Mas wahyune mudhun tenan pas jam 3 wis. Impenku ndek bengi ya ngono Mas. Alah, Pas jam 3 ki engko mudhun panggung pas udan tili-tili pokoke iki engko. Pas mudhun wahyu. matur sembah nuwun lek gareng. Nggih, sami-sami Menika, Mas Dalang. Nggih, menawi wonten kidal-kidule ngatur. Dawa lek gareng, sami-sami. Mbak Tatin, Mbak Elisa nyun pangapunten. Menika Pun. namung Gojek. Pokoknya profesional kerja, tugas kita menghibur tamu, menghibur penonton semuanya. Siap. Nah, Mugi-mugi saged semua kepanggih yang kita malih, sajikan nono panggung ki mung drama saumpamane. Nggih. Ngaten. Lenggono sedaya lepas so kirang saya mewakili Dek Tatin dan juga Dek Elisa. Enten kirang langkungipun nyuwun pangapunten Pak Haji, Bu Haja bersama keluarga, sedaya warga masyarakat Pelang pinaringan selamat rahayu. Nuwun, matur nuwun. Yo Kang Gareng ngetutke Ndara Janaka wayang. Selado lakon. Ha, yo.